Ringkas ringkas. Kamu sing. Yang mawon mawon. Wen nang padangan lho. Wis tak syuting awak. Kulo dhewe nang wong loro kulo dhewe. Kulo dhewe nang wong iki. Putih lo ini putih lo nanti kotor. Tak irop. Ya no.
Belum. Bose wis delok tok. Biasa mlaku gak jalan. Iya. Megang ini kan dikira. Megang ini. Awas kabel. Awas kabel. Bisa deh. Si koko nyuting karo Rido. Oh, ate dilebokne YouTube. Beneran aku tambah kon nyuting. Ora ngewang. Awas awas buri, awas buri buri buri. Iya.
Hujan. Selesai udah, habis. Anu kene yo. Dan saudara-saudara, Di lebok Tunggane nang motor ah. Tunggane sik nang motor ah, sik garek mancal. Tepo. Dino, kakek teng mriki. Kakek
Memori ini piro to? Memori ini piro? Perjuangan Yahmu kalo, bapakmu kalo opal. Rekam. Kangen terus hari meteng-meteng terus. Saya kira nek wong nem percaya to kan terus. Nah, ya pasane wong bengok-bengok ya po kena ya po-po-po. Produsernya orang dikongkan meneng ya. Wes lah. Wes apa rung? Oh wes, ya wes.